Dewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas, ngoten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Terus nek kula Sedewa menika perlambanging keseimbangan. Neng Janaka niku duwe keringkian. Keringkiane Janaka wong wedok. Puspiteng Udyana Myang Panjra Sarwarukma Manik Narawata Prabanya kang sumerat kenyaring tejo leliwaran lir ki lat sisiring dadit wimbo kekanda amre Katiuping Maruta saparan mangambar ongas
leng-leng kati nengkang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng tegal Kurunarya Yawa Kresna laku Sireng Prasurama Myangkan Wajanaka Dulur Narada kapangya tegalwi luri melu karya sang bupati sang bupati Liwang semono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Paman Harya Sengguni ayo ndadekake kagiat peklira si Paman manira biji wenten ngajengan manira Paman Patih Plasa Jenar kawula ana inggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah embanipun kadiron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda Maduka anak Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggir kawula nok-non inggih Paman Harya Sengguni nggih kadi paradhager si Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina mara diake matur marang manira samendang aja ngandel ing karempit Paman Plasa Jenar menawi Paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya boten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para diperjurit boten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kanca Maduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non dadosaken suka mrawata sutara sing manah boten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone ngadhep karsaning manira Paman Patih Plasa Jenar kawula nok-non nggih anak Prabu namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap pepodo Paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakna anggenipun lenggah madaning datura ya negari Ngastina Paman Plasa Jenar kawula nok-non ngestaken dawuh Paduka anak Prabu ing Ngastina Bawa Durna Bapa ing Sawalima katuran karaharjan rawuh ngandika Bapa Durna Bapa Prambahan Durna ing Sukalima Bapa Prambahan astaka swalasila berdobas wal kimbal sumerante hawela ngono inggih Nger
tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima manggiya widodana niskala sawan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecana anggen ngandika lenggah bapa menembantuna kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing sandhap pepodo paduka anak Prabu Ngastina miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga prayogakna anggenipun lenggah wonten negari Ngastina Kakang Prabu Karna kawula nuwun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awangga namung drelan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula tampi karya bumbung raos sing manah Kakang Prabu mugi kaprayogaken anggenipun lenggah kawula ngestaken dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakna nggirung adheng ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo lho iki diweji sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung kepareng kula aturaken sembah sumangkeming pabektinipun ing abdi kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun wis tatompo siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wratakna mringkadaning sun para sata Kurawa Dimas Kartomarmo menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu sembahan kula sartane tatanan kang padha gandung sibo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan lho iki menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sengguni Bawa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga wale-wale menapa dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewakan ewadene samangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madyaning Datulaya mila saderengipun kula mbabaraken wigatosipun menapa to sababipun Dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun boten lega raos sing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng yang putra ing Ngastina anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami paman kula sejenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepodo paduka anak Prabu mila nadyanto sampun ngantos paduka nggadahi raos kodheng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempakaken para sepuh madyaning Datulaya nggih menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun Dene Paduka hamboyongi dhateng sawanipun ingkang bapa ing Sukalima tertentu kula nedya daya-daya nganguraken jangga nilingaken Karna midhangetaken sabda pangandika Paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke menawi wonten bot-repoting penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu Ngastina monggo ger kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya nganguraken jangga hanilingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima ger Yayi semanten ugi ingkang Raka Ngawangga daya-daya ngawuningani wigatos sing pasewakan tumunten hamba barono ingkang kathah ingkang Raka Ngawangga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana anjrah ingkang puspitarum kasilring samirana mre
sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Pamanarya wonten dawuh nggih Bawaduna wonten timbalan nggih boten kados saged menika malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbak liripun paduka paring dawuh mekaten suraosipun ngados pundi nggih Digang dinten kepengker kula menika nampi nawala sedahan boten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Astina bilih boten dangu malih kula supados sowan dhateng negari Ngamarta mliginipun dhateng negari Pringgondani mugi andados ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badhe anjumenengaken Gatotkaca lenggah damparing Pringgondani kawontenaning kados mekaten menika Blakasuta boten andadosaken marem manahipun Duryudana nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir Durga ngongso-ongso inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatotkaca badhe jumenenata negari Pringgondani. Nuwun sewu. Lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene paduka nggadahi raos sing kados mekaten? Bawan wonten dawuh Kurawa menika 100 cacahipun wungsal wangsul menawi abenajeng kaliyan para Pandhawa namung gangsal parandene boten saged unggul ing yuda. Boten ngemungaken para Pandhawa nadyan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon boten saged unggul yudanipun menapa malih sareng petangan kula dumugi wonten negari Pringgondani menika tiraranipun Sang Prabu Trembuka mongko jagat menika sampun dados paseksen negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgondani irip-iripan dinga pilya sasetanipun Prabu Trembuka arimba ingkang dados Nalindra ewadene boten lono anggenipun dados Nalindra tumunten pejah saking tanganipun Bratasena samangke negari Pringgondani komplang lan Werkudara badhe anjumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani tanpa runga kekiyatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuwataning Pandhawa badhe wuwuh saya santosa para Pandhawa sabab saged angrengkuh negari Pringgondani panginten kula tata lair Gatotkaca dipun jumenengaken Nalindra wonten ing Pringgondani nanging batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta ing mekaten sampun cetha bilih Ngamarta badhe saya santosa Ngamarta badhe saya kiyat tan wandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapak ing perang ageng Bratayuda tan wurunga Pandhawa lan Kurawa mangke nggene nglampahi Bratayuda mboten ngantos 3 kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor tanpa sisa
Awit Wadyabala ngamarta sampun kawimbuhan Wadyabala saking negaring Pringgodani. Paman Loso Jenar, kula wonten dawuh nggih. Kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken. Kula mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negari Pringgodani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatotkaca, Paman Loso Jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokara bawa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten. Lan nadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Sampun cetha bilih Pringgondani sak mangke badhe dados tunggal kaliyan negari Ngamarta ingkang ateges samangke Ngamarta badhe saya sentosa, saya manjila lan saya kiyat kegiatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke kula ngertos menawi dados penggalih paduka anak Prabu Ngastina tartemtu badhe damel srana supados Gatotkaca gagar wigar tanantuk karya. Tegesipun Gatotkaca mboten kasembadan anggenipun lenggah damparing negari Pringgondani. Mbok menawi mekaten nggih kanca sing gayuhan kula panji mekaten. Kula badhe ngothak-athik pripun caranipun malah kula jabiyantinipun para sepuh supados sambebantu dhateng kula pripun carane supaya Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Upamiya Gatotkaca kelambahan tan wurunga menika margi ingkang peteng tumraping para sata Kurawa. Inggih nggih kula mangertos. Lajeng saenipun kados pundi kula nderek dhateng Paman Haryo Sengguni. Kakang Penembanduna, pripun Depate? Mbok menawi sampeyan duwe inggih pertikel supaya Gatotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk matikel-tikel. Oh, kandhap leguduk suaru kimbol sumarante. Hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Sejatonipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika. Liripun kados pundi? Oh inggih, inggih. Nadyan kegiatanipun Pandhawa menika tumpuk matimbun-timbun, nadyan kegiatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari. Nanging tumrap kula upami kula menika dados Nalindra ing Ngastina, kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babagan perkawis Pandhawa menika. Bawaduna saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Setunggal paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya ingkang sekti mandraguna. Kiwa tengen panjenengan menika senopati ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Kados ta anak Prabu Karna ing Ngawangga menika sinten ingkang wantun naben ajeng kaliyan anak Prabu Karna ing Ngawangga. Persasat jagat menika lirip kaliyan anak Prabu Karna ing Ngawangga. Inggih. Tumunten Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getihipun negari Ngastina. Menawi negari Ngastina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika ugi boten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis, boten badhe mangkuwasta. Mongko kadhedanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacariyos piyambakipun menika boten saged pejah menawi boten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipatih Harya Sengguni menika. Nadyan Patih Sengguni menika kondhangipun Patih Julik. Patih licik neng julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa. Nggih. Langkung-langkung panjenengan sinanding dhateng Bapa ing Sukalima, Nger. Kula nuwun pangapunten to, Nger. Kula menika apal kalian keringkanipun para Pandhawa menika kula apal. Jer Pandhawa menika murid kula. Lah kok panjenengan gadahi kuwatir Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani terus Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta, terus kekuwataning Pandhawa wuwuh matikel-tikel. Oh, nuwun sewu. Menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika, nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Kosik to. Kakang Durna, pripun? Nek ngendika iki nuwun sewu, aja waton ngendika, ning ngendika nganggo waton. Dasar sampean apa? Ngendika kaya ngaten. Nek sanjen sampean iso mateni para Pandhawa, kula kinten biyen-biyen sampean dipasrahi mateni para Pandhawa, mesti ya bakal tekaning pati. Nyatane biyen tekan saiki sampean dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati. Lho, biyen durung tenanan. Lho.
Perkara tenanan karo ora ki mung gumantung karo kesaguhan. Dik Pate, pripun? Kula caosi prisa nggih, Dik. Nggih, babakan napa? Patine Pandhawa menika nuwun sewu. Nek diprail-prail mboten saged pecah. Oh, ngoten. Nggih. Kaya sampeyan duk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa. Mbaka siji mang pateni. Ning nyatane napa ana sing mati? Ora ana. Werkudara mangapusi supaya dijak dem-deman. Nek wis mendemang taleni nganggo watu cemplung wonten sumur upas. Werkudara iso mati? Mboten ta? Werkudara malah entuk kanugrahan inggih menika wujudipun Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda entek sak kendi, kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara entek 8 kendi. Kekuatane wuwuh 800 gajah. Niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dek jamane Sena mbiyen, Bratasena. Kelingan mboten? Nggih, kelingan. Terus sampeyan gawe wujuding wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bale Sigala-gala. Pandhawa mangobong. Napa Pandhawa mati? Pandhawa mboten tekaning pati, ning merga dislametke karo garangan putih. Pandhawa iso waluya nirmala temajati jati temah mulya. Nggih. Terus Pandhawa mangloroke teng wana Marta. Nggih mboten? Nggih. Supaya dipangan jem setan priprayangan. Niku akal sampeyan akal sing kleru. Kok akal sing kleru? Ora ana menungsa kok dipangan jem setan priprayangan. Wong sing jeneng menungsa niku koma dadi, sing jeneng jem setan priprayangan menika koma wurung. Koma wurung ora menang karo koma dadi. Oh, ngoten. Lah kok mang pakake jem setan priprayangan? Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng wana Marta. Ning entuk negara wujude Ngendraprasta, nadyan negarane cilik ning apike ora jamak. Nggih mboten? Nggih. Kelingan ora sampean? Nggih kelingan. Sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa. Ning sing mang angkah patine mung siji. Pandhawa 5 niku iso tekaning pati nek 5 kabeh dipateni. Merga Pandhawa 5 niku 5 dadi contoh uripe wong alam padang. Kok contoh uripe wong alam padang? Puntadewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas. Ngoten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane, bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora kaya kula. Bojo kula niku tumpaki wonge kula muring-muring. Lah iya wong bojo sampeyan jaran. Nggih mulane niku. Nggih. Werkudara niku perlambang kekuatan, Werkudara niku perlambang kasantosan. Nggih. Janaka niku lambanging tresna asih. Lho, wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sak pepadaning urip. Ngoten nggih. Nggih. Terus Nekula Sedewa menika perlambanging keseimbangan. Keseimbangan niku napa? Pun tambangan manut mawon. Oh nggih. Tegese sak traju sak bobot wong urip nang alam padang niku kudu imbang. Aja nganti abot sisih. Nek abot sisih ora penak. Nggih. Ngoten nggih Kakang Dina. Nggih, leres. Lah 5 niku dadi siji niku nambah kekuataning jagat. Mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi siji, 5 tes dipateni kabeh. Aja mbaka siji, nek mbaka siji ora bakal iso mati. Nggih. Terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik? Loro. Sapa? Werkudara karo Janaka. Merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa. Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe keringkihan dhewe-dhewe. Ora ana manungsa sing sempurna. Sak sempurnaning manungsa mesti duwe keringkihan. Nggih, ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku ya duwe keringkihan. Keringkihaning Werkudara, keringkihaning Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara. Ngoten nggih. Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi. Ning nek karo wong tuane siji wong tuane, loro gurune. Niku Werkudara mesti gila. Mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna. Mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna. Lah nggih, mula niku nek ajeng mateni para Pandhawa bapatene Werkudara ku pasrahke kula. Oh, ngoten. Nggih, arep Werkudara niku digdaya kasantosanipun kliwat ukur nek karo gurune pindahan pitados piyambak. Werkudara kowe golek tirta pawitra maning suci, nyemplung segara. Werkudara mangkat tenan. Mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara.
Karo kula ya manut. Werkudara munggah gunung Candramuka. Ana guwa jenenge Guwa Sigrangga. Ning alas Tik Brasara golek ana kayu gong susu ing angin. Werkudara ya munggah gunung tenan, mangkat tenan. Nggih. Tegese kali kula Werkudara manut. Oh, ngoten nggih. Dadi saben wong duwe kasantosan iku duwe keringkihan dhewe-dhewe. Angga loro Janaka. Janaka keringkihane. Janaka niku keringkihane arepa Janaka niku lelaranging jagat lan curing bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Ning Janaka niku duwe keringkihan. Keringkihane Janaka Wong wedok. Oh, ngoten. Lho, tenan niku kula mboten goro. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden awes. Sing maune raine abang bergadak. Dadi terus ciput, pucet. Ngaten. Terus mengklecam-klecem ngoten nika. Nggih. Mula wis bener Dipate, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nimpuna. Sing jeneng godha teng jagat sing abot dhewe niku ya saka sing dilakoni Janaka, 1 pangkat, 2 bondo, 3 wong wadon. Nggih. Mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale, luwih-luwih mendem wong wedok. Niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mula nek ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna Pripun? anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu wonten ing Pringgondani? Perkawis menika kedadipun penggalih langkung rumiyin. Sampun ngantos grusak-grusu awit menawi lajeng ampyak awur-awur. Lajeng Kurawa dhateng negari Pringgondani ngrisak kawontenane negari Pringgondani menika mangke para kawula badhe nyacat menika mangke para kawula badhe ngraosi dhateng para Kurawa jebul Kurawa ki ora seneng jebul Kurawa ki wonge meren jebul wong Kurawa ki senengane ora seneng marang kamuktening wong liya lah menika mangke mboten sae kedadipun penggalih langkung prayogi nggih miturut ing Bapak ing Sukalima samangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan lah nabok nyilih tangan nggih carane pripun gawe gagal Gatotkaca ngene dadi ratu ning Pringgondani ning aja Kurawa sing ketok gagalake ning wong liya sing ketok gagalake boten nggih Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yai miturut manggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi Yai miturut manggihipun ing raka ngawangga sakmangke nuwun sewu ora digeseh kaliyan pendharinipun para sepuh paringipun Yai Prabu lenggah ingkang sekeca kemawon wonten negari Ngastina upami nampi nawala sedhat inggih rawuh wonten negari Pringgondani mengestoni dhateng pun Gatotkaca tumunten penggalih paduka kebak ing kabagyan saryan ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun ngadampar negari Pringgondani bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yai menawi ingkang raka nyawangga tasih meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal kula tasih nyetha nyawang gelaring jagat esem rembulan nadyan rangkep 1000 Pandhawa ingkang raka nyawangga saged dipun dokok ngajeng kula ingkang badhe sagah nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken Gatotkaca anggenipun dados calendra wonten negari Pringgondani Yai Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasrarja Panegari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra beta kang reribeti dumadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun nata ing Astina Prabu Duryudana
Sumambung nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah panjenengane Begawan Durna Tuwin Patih Harya Sengguni parandene tintrim saknalika negari Ngastina madaning Datulaya midhanget sabdanipun tiyang agung ing Awangga dadosangan legeg ing penggali Sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare weganten wardu jare wangeca nginaka durung abang durung mandhing dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa tangkeping nguri sebar bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana macan rangke Gajah Medha saka wantilan kejawi namung sawanipun alindra ing Traju Trisna Prabu Setija Boma Narakasura ingkang wantun minggah Datulaya mancat Pandharita karya cingak kang samya mulat mangro bareng para kawula kanca biak-biak ana daya minggir dalu-dalan minggir Mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta
yen ngandika magawe Branda oh